Waduh, kaget aku. Buta lagi nglokor kok digetak. Kowe buta kowe? Iya. Kowe sing nyokot Setyaki ya? Setyaki sing ngendi? Setyaki sing mundur mau. Setyaki sing arane cendhek. Bocah cilik, brengose kandel. Oh iya, pancen tak cokot. Dhewe tak getak kuntal. Ayo, kowe sapa? Durung tepung karo aku. Durung wano karo aku. Durung lek urip-urip gatena gobongno to Mandura Prabu Baladewa waning pitu wasi Jalatrana Krasana. Waduh. Kecepeten, Bos. Lek urip-urip gatena gobongno to Mandura Prabu Baladewa waning pitu wasi Jalatrana Krasana. Nalindra Mandura aku. Oh, Ratu Mandura dasar para nyata. Sapa kowe? Heru Paksa. Wah, Heru Paksa. Wong saka ngendi? Abdining Prabu Jayalengkara. Oh, kowe bature Jayalengkara. Dasar para nyata.